Kembang koyante kurendang nama ngeleti sing eman maning kolo-kolo jare si jarang dewasa janur gunung sakilene banjar patoman Japone wadah pangaran kapanane ketemu pada dewekan tore rama kolentang kembang koyante korandangan meleti sing eman-maning selir sing dameng nenes maruputra tanduran ratu ngastina kacek apa ditanding pada lanange manur sama melati mega leleran dereng marem wong seneng kurang rambuke tanduran ratu ngastina kacek apa ditanding padha lanange la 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 oh oh lo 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 la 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 doa lo lo pantelan angka bet babala kapet korne malir wong seneng kakean pikir tebo mangli arjuna mondong Sri Kandi aja lali aku mangkara bali srondeng toya banyu asining sagaran sekemutan nalikane mati layung ditinggal bolan-bolanan cengkir gading balolok tibane miring wis kesandi ditinggal goleti maning weteng kang masih muda baratarun panggah labuh negara saji siswa arane bangsa
Mas mas Barataruna panggah lapun negara salokone wong marti pikir raja opongan ngotik kabruk kang utama Pancasila dasare negeri utama salokone wong marti pikir raja wong prawira panggah lapun negara salokone wong marti pikir raja den prayitna sabarang ayo sambrono Pancasila dasar negeri utama ae lo ae lo hey lo ae dengkel gelang tene ngapung alang-alang wis ajeke wong lanang gedhe tresnane rupa aku riting tipane ngrenya sekemutan nalikane nembe wawo weteng klapa kalapakan masih muda Pancasila dasar negeri utama kaya apa kang kawiloro asmara pompongan nom mutik kabruk kang utama prataruna panggah lapun negara salokone wong marati pikir raja kaya apa kang kawiloro